Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngaturi perso teman-teman para bapak, para ibu, para derek, warga muslimin muslimat ing Pulau Tirta sekitaripun. Pilih ing sonten menika panjenenganipun Ibu Mi'anah, garwanipun Bapak Kiai Makmun Tlaga Tirta, sampun marak sowan dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Pramila saking mekaten, monggo para bapak, para ibu, kaum muslimin muslimat ing Tlaga Tirta sampun takziah wonten rumah duka atau pemakaman dipun laksanaken wonten ing Desa Kali Tengah. Kula wangsuli malih dumateng para bapak, para ibu, para derek, kaum muslimin muslimat ing Tlaga Tirta sekitaripun. Bilih ing sonten menika panjenenganipun Ibu Mi'anah, garwanipun Bapak Kiai Makmun Tlaga Tirta, sampun marak sowan dumateng Allah. Iki bos sing disemprot Virtaco karo Ami Startup bos. Mulai do mupus neh kabeh. Pucuk-pucuke mupus kabeh. Mupus 6 kabeh, Bu. Ujunge. Matur suwun.